Monggo Mbak Suci, ayo Mbak Dini Lenggah, Mbak Niken Gen-Gerikur. Mas Gareng. Polri mempunyai komitmen. Napa Mas? Yang pertama menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif, responsibilitas dan transparansi berkeadilan. Leres. Terus menjamin keamanan untuk mendukung program pembangunan nasional. Betul. Terus menjaga soliditas internal. Lajeng meningkatkan sinergitas dan soliditas Polri dengan TNI serta bekerja sama dengan aparat penegak hukum dan kementerian atau lembaga untuk mendukung dan mengawal program pemerintah. Betul. Mas. Terus mendukung terciptanya inovasi dan kreativitas yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Ya. Menampilkan kepemimpinan yang melayani dan suri teladan. Betul. Mengedepankan pencegahan permasalahan, pelaksanaan keadilan dan restoratif dan penyelesaian masalah. Terakhir setia kepada NKRI dan senantiasa merawat kebinekaan Mas Gareng. Betul. Oh, mula sing jeneng budaya itu alat pemersatu bangsa. Betul, dan saya salutnya lagi sekarang Polri itu juga ikut memikirkan pengadaan pangan bagi bangsa Indonesia. Leres. Gitu. Nyatane ya ana penanaman jagung lan liya-liyane. Betul. Niku sing wajib diacungi jempol. Polri bukan momok masyarakat, tapi Polri adalah pelindung pelayan masyarakat. Mula ayo padha bareng-bareng awake dhewe dadi polisi tumrap pribadine dhewe-dhewe. Aja njagake aparat sepira to akeh aparat. Nggih mboten Mas Gareng. Betul. Jadi wong perbandingannya terlalu jauh kalau masyarakat tidak bisa jadi polisi diri sendiri, ya berat tugas Polri. Leres, nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Nah, lo tak matur, beliau Pak Kapolda itu juga napa menika remen melantunkan suara utawi remen nembang utawa nyanyi Nduk Cahyo. Tapi ini beliau baru menerima izin pamit dari Bapak para Sultan. Terima kasih. Nggih, terima kasih. Terima kasih para pepunden Sultan. Kula nggih. Lah niki Mas hebate ngeten iki. Walaupun niki ora wayangku ora mung suku Jawa mawon Mas Gareng. Kula seneng niki namanya budaya itu, nama budaya Indonesia ya tetap milik orang Indonesia dari manapun asalnya. Leres, nggih. Mila niki yo Mas Gareng, aku tak merdikake adikku wedok Mbak Niken ayo. Ya. Arep menghaturkan lagu apa kanggo pembuka Cahyu? Monggo niki musiknya ya enten, Nduk. Musiknya nggih enten. Ya musiknya di tengah-tengah. Tengah-tengah iki langgam-langgam sih. Iya dong. Langgam asam lambung. Ojo ngono. Jeneng langgam asam lambung. Aja semoni aku ya kena. Oh, padha ta? Padha. Adik kakak ya harus Ayo no. Loro kok. Iki dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki kok lagu apa? Udah. Yang sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho, mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah lama. Kang Gareng ke suarane apik. Iya, suaranya bagus. Suarane apik po asu kire. Aja ngono ta. Omongane ra enak. Mas Gareng, jenengan gandrung putri cacahe loro. Siji Niken, loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau gandrung karo Gareng. Apa? Aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Keduwuren ya. Oh, senengane wali kelas ora nyandak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang ya iki no. Ya. Lah panggirnya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko anggere njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi njaluk panitia lho. Ayo iya. Iki sing diarani yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Loh, apa aku dilahirna nggo tanduk-tandukan? Lah witeno yen siji kakean no. Ayo. Ya, Duh wong ayu. Monggo Mas Gareng, ayo. Duh wong ayu. Mongko anggere maring aku ya duh wong ayu.
Ya. Ya. Ya, yo. Aku aja pekewo karo Pak Kapolda anu kowe tak ulehke saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah iteno pes ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya. Kita kan Banyumas ya Pak Kapolda. Iya, asik. Besok karo ke Prokerto bareng ya. Alah kemayu. Pak kalau buat latihan ajar titis ini bagus ya Pak. Untuk ajar nembak toh. Maksudnya nyong anu apa sih? Turu apa? Ayo. Pepujaning ati. Jen. Mumpung ada omah kok. Ning kan nonton ke streaming. Oh, iki di streaming toh? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Iki anu, sorry mah, cari uang mah. Wah, nyeluke mamah. Oh, bojoku jenenge jenenge Salimah. Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ora apa-apa. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Ganti aku ya, Mas. Ya kuse sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Dari mongko angger lampune wis dipateni, panggunge dikukuti. Tapi aku ya. Berarti aku jare kayak teradag apa? Ayo. Apa mong awakku dhewe. Kene, maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti. Dok, Ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadung wis ancang-ancang lho, Mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa, Mas? Ora apa-apa. Apa tuh mon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing ngirungi mancung. Ayo. Iya, mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awakku. Nah kok kirane ora gelem ora apa-apa ngene Mas Woro munggah. Mas Ajar aku ana serpe iki. Mas Woro selirane padha aku. Loh, ya ora apa-apa, sing penting kan Do dewa Jawa Togo. inggih Kang Mas Kamandopok. Kamandoko kok Kamandopo? Kamandopok, Mbok. Kamandoko. Oh iya. Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. Karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku toh. Iya. Enoe, ayo. Sono mring wa mlaku dhewe kana. Kemayune. Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune iki lho. Sik, aja rebutan. Sik, gandeng ceweke loro ta iki. Ha, Lanange ya loro kudune. sapa? Sijine adik sampean, Sapa ki? Mas Bagong. Oh. Di Bagong. Ayo Bagong. kene. Enggak, Pak. Ayo Mas Bagong kene. Bagong. Ayo kene, mentaram. Turun. Jarwe jarwa. Ayo. Yo. Golek mic. Ke. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. Oh, ki adikmu apa rek? Loh, dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Ayo, wes. Sembah nun. Ya, Wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. amin. Wilujeng dalu sedaya Oh, warga Balikpapan. Nggih. Ora kok bagonge wujule cononen. Lho, iki ngono anu. Iki ciri khas adiku Bagong ngene Oh, iki. ciri khas. Mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat dadi Nggih. nang wudel ya. Lah, Nganti menjoto kayak gue.
Ha iya. Lho lah iki wong ciri khas kok. Lah Wah, iya. niken sajake kesengsem karo adikku Bagong. Oh, kesengsem. Lali. Yang ana wis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? Asli, Nduk. Asli. Oh. Lha wong Angger pernah- tempelan harus dijaluk kok. Bagong Mas. sing udele bodong ya gur iki. Monggo Lah, wong jane pernah- liyane Petruk sing bodong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Lho, sing tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau gara-gara Wis to. golek wangsit. Nah, dikulinak iki jejer, kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gathuki karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede banget. Iki iki petingan lho. Apa ta? Iki abang petingan lho. Petingan piye? Ora Loh, Pak. lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo, Iki jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket, Kang. Lah, ya bener. Makanya terus nemu wangsit ndelalah mustikane nempel. Oh, mustikane ngemper. Nggih. Oh, Bagong iki turu emper to. Nggih. Ayo tutuke sik, Ayo Bange. tutuke, Gong. Tutuke, Gong. Ayo. Itu kenal Mas Bagong. Besok Gandrung, kapan besok katekan? kapan? Yo. Mat Besok kapan kowe Oh, piket? Bagonge budeg. Besok kapan? Mas Gareng sing tutuke. Yo. Oh. Besok kapan katekan? Neno. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Ene Mas Bagong. Aja sampe kalah. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri nyidam sarias Yo, monggo langgame nyidam sari bareng-bareng gamelan kali musike. Yo, Monggo. Ayo. tarik, Monggo. sor. Monggo Mbak Niken. Buka celuk. Monggo. Keyboardnya donake, Mas. Bang hitam sari. Maragi mang
Lah sik tembang kangen. Dangdutke. Ayo Mas, nganggo ketipunge Mas. Musik biar asik. Yo. Maya bengi udan krimis wis suwis banyu kang tumetes dadi saksi genekut nangis mbok bisa tak suwang jroning uripku yen narana sliramu sumilire angin tansah dadak kalbu rasa kang taat akane larat dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rina wengi tombo kangen iki nandang buyung rina wengi. Terima kasih, matur nuwun. Wis diaturke nggih. Nggih. Mbak niki men leren sik. Leren. Mas Gareng. Nun. Niki beliau Bapak Indar Pak Kapolda. Menika ngersakaken sekar dandang gula, Mas. Oh, nggih. nggih. Kita badhe ngastos Sinten sing nembang? Kula tak nyuwun tulung kalian Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Monggo, Mbak Fahmi sik maju sik ning ngarepan sik kana. Mriki Monggo. wah. Mbak Fahmi sese mudun dhewek grimisen apa? Nggih. Heeh. Nggih. Yo Monggo diaturke. Mbak Fahmi. Wah, mriki ngajeng. Apalane apa, Mas? Ana kidung saged nggih ta. Bakenipun sekar dandang gula monggo empalanipun nggih. mangsa borong. Ya. Nggih. Apa ali-ali ya iso? Nggih. Apa Mbak Fahmi? Kidung. Dalem. Napa arep sing ngapa cakepane? Ali-ali. Napa ali-ali? Ali-ali nggih. ali-ali. Monggo. Ayo diaturke sik dandang gula. Monggo. Jenang kula Menika kula kintunaken pepundhen kula ya bapakku ya wong tuaku Mas Gareng. Apa, Mas? Mbah Karman Sontoloyo. Oh, Mbah. Nggih, Mbah Karman Sontoloyo. Kakung, Mbah, sungkem kula Mbah pun matur nuwun pokoke ngawat-awati aku. Nggih, wah. Yo, kelali aja lali nano. niki sole kula ha ha ha
kula kintunaken pepundhen kula Mas Gareng. Sinten malih? Bapak Samsun, Ketua Pepadi Provinsi Kalimantan Timur. Lah iki lujeng mirsani lan Nggih. menikmati. Kalian pepundhen kula Bapak Sutrisno Wijaya. Uga taturke para kanca seniman khususe anak-anakku Gareng sing ning kene. Nggih, Pak Haji Gito kula kintuni. Pak Gito. Lanjut, iya, Mbak. Hajat dianggep sepele Nonano kula mboten melu. salam mugi kagem Mas Sugeng saking Tenggarong Seberang Bukit Pariaman. Amin. Nggih, iya. Hamong ati tansah nggon ndeli Nonano, yuk. yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketaken kewala nganti besok apa bakal beli Nonane, yuk. yen bali bejo Monggo, yuk sak Yo, langgame tarik. ngagemo. Monggo. Iya, Mbak. ngagemo aliku pamrih aja lali marang aku Oi. Lamun ambene saloka emane amung tansah damecuwa iki ambane kancana pamrih tansah manggiya rahaja ayan nganti ilang
para pamirsa dikeparengake lenggah ana karpet ning sing nggon dalan lho Mas. Nggih, Bukan yang di depan kursi VIP, bukan menika kagem bintang tamu. Nggih, bisa maju ke sini. Nggih, terus sing kursi kosong saged dilenggahi. Mbak Ciblek kok nek mandhap. Nggih. Yo, lanjut. Pilihanku meripat biru pambriye Presulistia ingkang murni ayem takon isi hatiku besuke merasa nono ali-ali. Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken Sekar Gagang Gula. Niki Kembali Nduk Niken. Pripun Pak Nggih. Ciblek? Niki saking Pasir nggih sami rawuh. Oh, nggih. Nggih Mas Galang Hamid nggih. Kali Pak Biso nggih rawuh. Alhamdulillah. Dan Nggih. pokoke Nggih, niki Tumplek kula blek. aturke Mbak Niken malih. nggih monggo. Yo, Come here. Nduk Apa? Niken. Apa? Niki ana sing ngersake lamunan, Nduk. Wah, aku tanteni iki lagu iki tak anteni. Oh, Apa to? Ngalamun nganti lali yo iki. Ora. lagu lamunan. Wis, ngono asam lambung tenang. Aku wis gawa permen gua asam lambung, Nduk. Wis to beres yo. Nggih. Ayo iki lamunan. Ayo Ayo. Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Ciblek bisa monggo mandap. Wakup malah iki. Lah, Badhe nyuwun lagu. Monggo. Pak Kapolda, wow, Oh, hobine nyanyi. Nggih, pripun Badhe- Mas nyadong dawuh Mas Gareng? Nggih. Badhe nyanyi napa, Pak? Mboten ketang Lah, bintang mboten kecil Pak napa-napa. Kapolda. Kok bintang kecil? Lah pitenop. Bapak Nggih. diaturi nembang malah ngene iki. Nggih. Monggo, bilih campur sari Bapak. Badhe nyuwun lagu napa? Oh, boten. Bebas. Nggih bebas nggih, lamunan. Monggo. Bebas nggih, matur nuwun. Monggo Mas, para kadang Yo, sari tarik. dipun aturaken lamunan Niken Salindri. Monggo ayo. Sor. Pindho samudra pasang kang tanpa wangan. Penonton sing apal yo nyanyi bareng. Umring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar api Iya, tangannya di atas semua. yakti sliramu kang dadi lamunan. Monggo, Yuk. tangannya diangkat. Tangannya diangkat. Monggo. Tangan tenis sandra sandalangi ati angan-angan
wis diatur iki. Nggih. Heeh. Gen leren sik. Leren. Nggih. Iki. Aku ki ning kene jane ana duwe sedulur, duwe kanca. Sapa Kang Jare Gareng? dinase ning kene. Sinten? Sapa? Jenenge Tony. Tony. Tony sapa kuwi? Tapi tak ketemu awan tak goleki ora ketemu Tony iki ning di. Lah nang endi? Ayani orang baik. Oh iya. Orang jelek pun kita ayomi. Betul. Jadi leres. yang bersalah itu adalah perbuatannya, Bukan. bukan orangnya. Bagus. Mula Karena- kudu dielingke. Nggih. Ngeten. Lah kita Oh, nggih. budidaya menika gitu. Kuwi nek jarine wong pinter agama kae barang siapa gitu. Heeh. Berguna bagi orang lain dan mempermudah urusan orang lain, maka akan dipermudah hidup kita. Betul. Ya kabeh. Nggih, Kabeh. nggih. Wah, Nggih. ora rugi lah tuh ngangkat dheweke dadi Iya. itu. Waduh, nggih. Orang Mas Gareng, Nun, Nggih. ini penyuwunan dari beliau Bapak Kapolda. Nggih. Apa, Mas? Ngersake walang kekek. Oh, malang kekek nggih Pak Kapolda. Walang kekek, Nduk Ayu kowe maju rono, Nggih. digarap jaipongan sing joget Mbak Ayu karo Mas Gareng. Wah, Oke. ditambah Ya. Mbak Ciblek bertiga. Ayo. Oke. ya Ning tetap siji-siji. Anu Ayo, napa? monggo. Ciplongan. jaipongan kok jiplungan. Jaipongan kok jiplungan. Oh iya. Ayo yuk. Ayo, kene Mbak, yuk. ayo. Ah. Cuk. Ayo, Mbak. Maka, go saka kendang ya, langsung bae rasa intro. Anu ku tak tang lali ya ngono. Terus engko di Sing nembang sapa ki? Sing nembang Mbak Fahmi, aku tak nyuwun tulung Mbak Fahmi sik, karo lenggah wae. Monggo. Yo, Oke. yo diaturke. Walang kekek. Yo, Yo, tarik. Anda. Monggo yo. Ayo. Mas Gareng. Yo. Ayo yo yo. Yo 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 yo. Sor. Hae. Mbak Ciblek sekarang. Awah.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Ciblek iki cilik-cilik cabai rawit Mas Gareng. Oh, Nggih. tambahi Mas. Diaturi kok. Apapun bisa karena dia seniman otodidak medhek saka panggung. Saestu. Nggih. Heeh. Kembali nduk Niken Salindri. Nggih. Mbak Niken. Niki wonten sing ngersake Kusuma Wijaya. Oke, ayo diaturke. Siap. Monggo. Ayo Ken. Ayo Mbak Niken. Nduk, sayu. Lagi anu Lekien. di bensin. Nyongko galon. Sik lekien. Ya. Oh,